6 7 8 agek no sing siji 2 juta plus 16 lupa orang ngono Mas Petro. Terus pundi iki aku wani nggawa sinden kae semene iki mergo iki bocah-bocah kabeh dadi gampang diapusi. Lho masa iki apa ya bocah? Apa bocah kabeh? Lek ngene dia pripun arep wudu yo. Wong edan. Apa dasar? Pagasan melaju ora lancar kok miline kok ada malah wudu terus nyong iki jare padasan jare padas ditampa Pak Lurah wing omah lho ora nek padasan wudu kok padasan kok grojok lho grojok kok saking ora ning buntele lho eh pun gadah garwa dalem gadah garwa dereng dereng nang padas iki Pak. Ana kene dhewe golek ra entuk kok goleke. Piye to iki? Oh. Hai. Enong sing enong, Bro. Oh ndi? Oh sing enong ya. Damar kae to? Jamet, jamet, jamet. Kae anake gareng kelala kae. Hai. Iya. Lala. Lah cangkeme padha galo. Ya persis gareng kok rupane. Ora. Gareng we elek. Heeh. Bojone ya ora memper. Heeh. Lho kok anak-anak bagus sih Rahram? Lho, tanggane bagus kabeh kok. Oh ya bener. Bener piye? Wong nalika gareng duwe bojo kuwi angel metenge terus tekok resep aku. Mbok kandhani. Hooh, piye? Tak kon ngurutke. Duweke nggon dukun. Ora tukang pijet urut jangka dalang sing gender terus sing lega. Abine. Dengar musik lo pergi.
leren sik mak. Leren sik nduk. Yo. Nganggo ngaso nyambut gawe kuwi ben otote ora padha kaget. Yo. Ki mergo awake dhewe bar prei seminggu. Yo mak. Heeh. Dadi aku kudu di refreshing sikik nduk. Ah yo. Ya arep ana salah siji loro pirangane wiyaga sing kajibah dadi piyai penting. Ah iya. Mula kepeksane sowan mrene mau numpak sepeda motor ya ora apa-apa, Mak. Ya sing penting ikete wis seragam. Seragam apa iki ora? Ah iya. Apa urung seragam? Urung. Weruh ikete rasane pengen ngijak-ijak. Lah kok pengen ngidak-idak keramik neng omahku ra ya kotak-kotak ireng putih ngono kuwi to. Ah iya, biasane tak idak-idak. Heeh. Ya ngaturke kula nuwun sikik, Mak. Heeh, Nduk. Mengiki ngaturke kula nuwun ana ngersane para warga ing Lalatan Kalurahan Mretan Kecamatan Bendosari Kabupaten Sukoharjo kene, Nduk. Ah iya, Mak. Heeh. Acarane mengiki apa? Ya sing sepisan awake dhewe ngaturke kula nuwun sikik. Ya, heeh ya, Mak. Ya, heeh. Mergo wigatine awake dhewe ditimbali ana ing kene iki awake dhewe didhawuhi supayane gladi wano anggulang tepang. Iya. Ana ngersane para warga ing Lalatan Mretan. Iya. Dalam rangka apa, Mak? Ya kuwi dalam rangka mangayu bagya purna tugas perangkat desa. Weh. Iki dudu acara rasul, dudu acara bersih desa. Duh. Iki acara mangayu bagya purna tugas perangkat desa. Elok tenan, Mak. Kisah Kabupaten Sukoharjo ming lagi Mretan lho, Nduk. Weh, ning atase purna tugas perangkat desa ditanggapke wayang megah kaya mangkene nek ora kelurahan sugih ora bakal kelakon. Lah iya, Mak. Bener, Mak. Pancen iya, wah Pak Lurah kuwi luar biasa. Iya. Nggone caket ngono ngersani Ibu Bupati Sukoharjo. Lah iya to. Wah mula ya desane maju, rakyate padha ayom ayem tata titi tentrem maksinamatan daya dinayan. Iya. Mbok menawa sak Indonesia ya mung lagi neng Mretan purna tugas ditanggapke wayang lagi kene. Oh iya. Lagi kene ya. Harapanku muga-muga ngene iki iso ditulodo karo kelurahan-kelurahan liyane. Oh, Mak, pancen bener. Ora mung purna tugas tok, iki purna tugas iki kelebune isih acara sing bener-bener luar biasa, acara penghormatan sing luar biasa, penghormatan terakhir kanggo para bapak-bapak perangkat desa sing wis purna tugas. Iya. Syukur-syukur ngopo? Sesuk kuwi, Nduk. Heeh. Iki men dicontoh karo lurah neng nggone dhewe kana. Iya. Syukur-syukur sesuk kuwi ngopo? Acara pembagian tugas. Heeh. Tugas apa, Mak? Ya tugas lurah. Heeh. Tugas perangkat desa, syukur-syukur ming apalah rapat koordinasi iki ben ditanggapke wayang. Weh. Heeh. Pokoke sing acara sederhana iki ben ditanggapke wayang. Heeh, wis mbuh ora ketang ming gelar kloso wedangan ning bali kelurahan tanggapke wayang luar biasa. Ah iya, iki nggo conto apik, conto sing positif kanggo kelurahan-kelurahan liyane. Ya, ngaturke panuwun. Heeh, sartane melu jurung mandungan, Nduk. Iya. Muga-muga para bapak-bapak perangkat desa kang wis purna tugas iki ya muga-muga diparingi panjang yuswa. Iya. Merga iki purna tugas kuwi bukan akhir dari segalanya. Iya. Berkah kabeh, berkah barokah kabeh. Iya. Bisa tutuk nggone ngemban jejibahan iki suatu pencapaian yang luar biasa. Iya. Neng ra ono salah satu galing bapak perangkat desa sing wis kapundhut. Iya, Nduk. Wah ya. Pancen sedaya ki kabeh ki lelakon ora ono sing ngerti. Iya. Urung purna jabatane, ya kepara wis kapundhut nusane Gusti. Ya ku teges Gusti Allah luwih tresna kok, Mak. Gusti Allah luwih tresnani, Nduk. Ya. Dungane muga-muga husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Ya. Ngaturaken panuwun, genging panuwun wonten ngersanipun Ibu Bupati Sukoharjo. Ya. Nyalipun Bapak Camat Bendosari ugi matur sembah nuwun Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek luar biasa, Pak Lurah ki sing tansah memperhatikan dumateng para warga masyarakate. Ya, insya Allah periode ke dua kepilih meneh, Nduk. Amin. Mergo pancen jujur semulur lahir batin gone ngayomi warga masyarakat. Ya, saha perangkate ya, Nduk. Ya.
sartanipun segenap warga Mertan ngaturaken gengeng manuwun matur sembah nuwun ya, luar biasa tenan ya. Uga ngaturke matur nuwun nduk rikala semana sing tindak ana ing gubuke awake dhewe. Heeh, sapa mak? Bene Pak RT. Ya. Pak RT Nur Ngrombo. Ya. Pak Supriyanto Buleng. Wah, ya sing koordinasi karo kowe iki rak Mas Buleng kuwi. Lah iya. Koordinasi karo Pak E. Ya iya, Eh, luar biasa matur nuwun. Ya. Ki yo ngaturke salam-salam kanggo warga Mertan Bendosari sing ora iso tak piji siji-siji nduk. Ya. Uga kanggo kadang muda-mudi Karang Taruna, ya, kanca-kanca Man Satu Gunung Kidul. Heeh. Uga kanggo paguyuban Pandakyu karo PDKY anu ngendi papan mirsani matur sembah nuwun. Ya. Ana pamundutan ora? Ana sakurunge ngaturi jumeneng para bintang tamu. Sapa bintang tamune? Wah, iki sore-sore wis gara-gara. Ah iya. Ya ora apa-apa, Mak. Penyane saka Pak Jupri Suparno alumni Kertanegara Kediri yang Amerika. Wah, yes. Sugeng ngamirsani kalih rincang-rincang kantor nyuwun jenang gula. Woge. Heeh. Saking Pak Slamet siswa nyuwun lancaran bakmi Jawa. Wah. Ayo lancaran bakmi Jawa. Heeh. Katur Bu Bayan Nani saha Bapak Warsito menika kados Mertan mriki kanthi atur sehat sukses selalu. Amin. Ya. Bakmi Jawa. Wingko le ngaturke mboko stugel-stugel. Lah ya mboko sak porsi sak porsi. Saking Mak Suparmin Manado. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Dalang nyuwun sesideman. Ya. Saking Mas Dwiyatno Lubuk Linggau Sumsel nyuwun Wahyu kalau sebo matur sembah nuwun. Ya. Yo rasa kesuwen lho. Ngopo? Diaturi jumeneng para bintang tamu kae selak padha pegel dengkule. Ah iya. Mergo ning kono le ngenteni ning balik layar ki karo jumeneng. Ah iya. Yo diaturi tindak panggung, Mak. Heeh, slendro wae, Mas. Apa? Sapa sepote? Diserampatke kae ben Kang Petruk ben joget serampat karo Mas Bagong kae. Oh iya. Ya, moga. Sampai jumpa.
kabutan weteng, kabutan weteng. Wah, sawan. Aki, aki teko pisanan, aki awor pisanan. Karo wong daerah kok garap. Ayo le, ayo. Dadekke, dadekke. Ngendeke iki kepenak. Meneng dilebokke meneng. Ngendeke ya kepenak. Meneng apa? Meneng apa piye? Utarae kencanan ya. Lah mulo jenenge wong gagelan iki wong sing komunikatif. Komunikatif piye? Sadurunge iki metuhi pengendange mergo pengendang iki mitra kerja kita. Sing arep metuhi piye wong anake wis kewengen kok. Ngawur. Lah aku mau wis iso metuhi kok. Oh. Hat hat. Heh. Kowe iki wong luruk nek melu prangkut. Ya ora ngono. Ora seragam jaketan garapi. Kae ya rombongane. Rombongan ora seragam ngono kae. Lah wiceno nek wis melu rene iki wis melu ngrombong. Wis. Wis rasane emosi. Ora. Iki sowan ning endi iki? Ning Mertan. Balik balik desa Mertan. Mertan. Kowe ngerti ora bengi iki acarane apa? Wayangan. Kabeh ngerti nek iki wayangan jenenge wayangan kae ya ana dalam rangka apa nglumpukke wargane kocluk lek maksude nglumpukke wargane iki terus acarane apa kowe iki ngerti apa ora wayangan sing ngomong bal-balan ya sapa kocluk maksude wayangan ku lak hiburane tapi kan ana acarane dalam rangka apa ngono lho kowe iki mudeng apa ora nglumpukke warga ngono kok lah ya nglumpukke warga iki acarane apa wayangan ngomong bal-balan ya sapa urung-urung kok wis gawe mumet andane kok ngomong kan iki niku repot kok cah niki kok repot ya titip repot kok titip iki lha kowe ndek gawe aku teko kok repot ra titip tegese repot iki nek tak jak oman iki angel banget ra nyambung angel ya rasa digarap ora nyambung to jak omong ra nyambung to apa aku kabel kok nyambung iki lha cah kucluk iki kok kucluk yo gen penting urip heeh wis ora pedomane sing penting urip apa Mas? Lah sing penting urip mboten apa-apa Mas Petro. Nggih. Kaya ngaten niku kok. Lah nggih. Bagong ki ora bagong wong, ora bagong wayang wis kentir kabeh. Sejene ngono kuwi bola koyor. Iya. Bola koyor ya apa? Wis dimaksud Mas Dalang mung ora? Bola koyor ya, Pak. Wong ngene. Heh, wong ngene. Ora koyor ki mah lho. Apa? Akon mandeg wau to, Mas. Nggih. Ki mergo gedhen weteng, wetenge isine koyor tok. Sakake aku. Anane aku gedhe wetenge mergo aku Bagong, nek cilik gareng. Heeh ya. Eh, kowe ora usah ngomong goreng gareng lho. Lha apa? Anake ning kene lho. Iki anake gareng lho. Gareng endi? Gareng tralala. Iki anake gareng nong, sik kenong, Bro. Oh, di. Oh, sing kenong ya. Damar kae to? Jamet, jamet, jamet. Kae anake gareng tralala kae. Kae. Iya. Ya lala. Lah, cangkeme padha gal lho. Ya persis gareng kok rupane. Ora. Gareng we elek. Heeh. Bojone ya ora memper. Heeh. Lho kok anak-anak bagus sih rek. Lho, tanggane bagus kabeh kok. Oh ya bener. Bener piye? Wong nalika gareng duwe bojo kuwi angel metenge terus tekok resep aku. Mbok kandhani. Hooh, piye? Takon ngurutke. Duweke nggon dukun. Ora, tukang pijet urut jangka dalang sing gender terus sing ngegong. Abine. Le dadi.
malah rollingan ora. Iya. Iki sowan ning Mertan Bendosari kok. Yo. Tata cara niki anu, apa kuwi Mangayu Bagyo? Tak Mangayu Bagyo purna tugas. Bapak-bapak sing wis kepareng mengabdikan dirinya di desa Mertan. Dina iki kan wis purna tugas, wis pensiun, ditasakuri bengi iki. Iya. Elok to pensiunane nanggap wayang. Lah iya elok no Mertan kok padake gleling eram. Ora gleling. Iki jenenge penghormatan kepada beliau-beliau yang sudah bertugas di balai desa Mertan ngono. Ora masalah kuwi. Gogi Mertan ki ketebu desa sing makmur gemah ripah loh jinawi lisan kuwi duwe ragat apa ora duwe ragat ora mungkin kok wayangan. Oh iya, dadi utamane duwe ragat, dadi duwe dedet. Mula wong dedet ki penting. Oh celuk ki wong di wong dedet ora begitu penting, sementing ki wong ki ya pinter duwe kepahlian. Alah pinter ki ora penting. Saiki kaya perangkat desa, perangkat desa nek ora pinter kok iso dadi kepan anu perangkat desa. Alah aku ora penting, penting dedet pintere nggo apa nek ora dedet. Lho, jaman saiki lho bocah wiwit cilik kuwi wis disekolahke ning PAUD, TK, SD ngantek perguruan tinggi lho. Nek aku ora masalah ora sekolah, ora pinter, ora aku penting dedet. Lho, ada pepatah mengatakan carilah ilmu sampai ke negeri Cina lho. Lah ning Cina nek ora gablek dedet apa engklek ngono iki. Kok ya. Apur ya. Penting iki dedet. Dadi kuwi sementing dedet. Dedet. Lah saiki apa kowe dedet tokeh sugih diapusi wong piye wong kowe goblok. Ora masalah wong goblok diapusi wong nyuda dosa wong dedet to. Umpama kowe sugih dhuwit dadi pengusaha sukses. Gandeng kowe goblok diapusi anak buahmu piye? Ora masalah hapusono wong dedet santai jian iki. Lho, duwite isih ra kelong dite ya. Saiki kowe goblok ya. Zaman saiki nyelot maju kaya Mas Yusuf. Nek tindak rumah makan, nek pesen makanan saya kok rasa obol ya. Apa? Cukup nulis. Lah nek ora iso nulis terus piye? Gambar, wong aku pinter gambar. Lho, saiki nek pengen wedang kopi. Gelas direng kuwi unine wedang kopi. Kowe pengen mangan ayam goreng, pitik karo wajan kuwi genah ayam goreng. Lah nek pengen ngombe susu, rasa digambar. Lah piye? Wong pelayane kaya niken ngene iki. Dek, rene Dek, piye? Ngombe ngene iki. Ambene. Lah ngopo? Ya ditapuki pelayane. Ora mungkin tapuki pelayane. Ngopo? Wong dedet bayar kok tapuki. Lah niku ndemok ngene lho. Ora apa-apa wong bayar kok. Oh. Lah. Celgi padake. Pokoke dedet ndek kuwasa ya nek ya. Bayar. Lah iya. Wong dedet terus pengpengan. Pengpengan no. Lah wong dedet wong bojomu ya minggat lho kan. Heh? Nyatane kowe sugih dhewe bojomu ya minggat. Lho, anane minggat ana sebab dan musabab. Apa sebabe? Digowo kancane kuwi. Ha. Heeh ya. Lho, bojo digowo wong kok mbok keke. Santai no. Elek rupaku Bagong Ati Puntadewa. Kowe pepe. Elek no. Aja meneh kok bondo donya. Heeh. Bojo jaluk monggo. Aku no. Dedet tak ya. Dedet tak. Elek no. Elek no. Jane bojomu kae maneman lho, Gong. Maneman piye? Kok digowo wong mbok keke manis lho kae. Manis lambemu kae gingsul. Lah, gingsul kan ya manis to. Lho, lah ning gingsule kae sak cangkem lho, Truk. Lah kok gingsul cangkem merongos. Gingsule pitul, Dek. Ning kowe ndek bojo merongoske malah beruntung jane. Beruntunge piye? Omahmu ora tau kemalingan. Kok iso? Maling mlebu kowe, sing ndek omah jek ngguyi. Lho, maling mlebu aku ndelik. Lah ngopo? Ya isin. Kok isin? Sing arep dimaling opo? Kok kowe jangan duit. Jangan suka duit. Lho, suka duit tak delike kok ya. Iya. Nah, pokoknya Mangayu Bagyo Gong, lekase warga Mertan, desa Mertan, desa Mertan. Ya. Mertan ki kepala desane Pak Parno. Kenal aku. Pak Parno kenal? Kenal. Kades Pak Parno? Kenal. Kades. Sekdes Pak Sutarno. Kenal. Pak Sutarno. Kenal ya? Kenal. Bedes Pak Agung. Apa ya? Bedes apa? Lah nek sekdes apa? Kades ki kepala desa. Kepala desa. Sekdes kuwi sekretaris desa. Nek bedes apa? Bendahara desa. Ya ora luput jane iki, Truk. Pak Agung Wibowo kuwi lho. Ya iya bedes. Oh kowe kok tapuki Pak Bedes, Pak Bendahara desa kok. Tapuki Pak Agung kowe. Ora nek arep napuki. Lah ngopo? Wong wonge cilik kok. Berarti nek nyelok Pak Pak Kades, Pak Pak Sekdes terus piye? Pak Bedes. Ya ora Pak Agung, kecek ora. Keuangan. Kaur keuangan. Mudine sapa kene? Ora apal aku. Gak apal. Belas.
kowe jarene sik dadi mudin. Ya sedih lho. Mudine kene iki Pak Imam Ghazali. Lah, Imam Ghazali, aku dadi mudin rong sasi dipecat. Ya ngopo? Aku kleru. Kok kleru piye? Lah ya ngurusi wong mati. Lho, saiki pomo mudin kan mut maut iki kan mati. Ha. Din tu agama. Iya. Dadi urusan agama karo urusan wong mati mudin. Lah umpama nek wong mati kowe dadi mudin to? Ha. Apakah yang kamu lakukan setelah ada orang meninggal? Tak copoti klambine. Bar kuwi nggo dolanan. Ayo bener ya ora mokal nek rong dina dipecat. Didusi. Ya didusi ya takon. Didusi nganggo apa? Nganggo miyaki. Banyu sing resik. Ya ya banyu resik, nganggo akeh luwih resik. Sakwise didusi buntel. Nganggo godhong. Mori. Mori. Jake lemper. Nek wis dibuntel terus diangkatke. Angkatke nyanti? Ya kari nonton. Nonton piye? Nek apik ya negeri, nek elek ya swasta. Mayat kok negeri. Mayat kok negeri swasta. Nang makam. Kowe wong golek sekolah nang. Oh nang makam. Kowe nang makam teko makam cemplungke. Cemplungke nggon apa? Wali. Nggon liyang lahat iki lho. Ya dudukan kuwi terus diuruki. Diuruki terus didongani. Heeh. Sesuk dinteni. Apa? Metune apa? Metune pira kok metune apa? Oke, mudin mulane anak kowe dipecat dadi mudin wakno. Ora rene iki awake iki nderek tedonga. Heeh. Muga-muga kelurahan Mertan khususipun Pak Lurah sak perangkate paringana sehat dirga yuswa. Amin. Sukses sedayanipun aja. Lah mulo jenenge we Lurah Togo. Lurah. Lurah kuwi singkatane telu sing diarah. Apa to? Telu sing diarah kuwi siji ketentremaning warga. Bener. Loro pembangunane desa. Desa. Telu kesejahteraane masyarakat. Kuwi lurah. Lurah. Carik-carik nyacahke barang sing murak-marik. Babakan administrasi desa. Mudin. Mudin kuwi gelem ngemut nek entuk izin. Ah. Bayan, bayan ki nek obah koyayan. Oh, dadi buat repote warga. Ya, tegese ngene nek obah koyayan ki Pak Bayan ki nyambut gawe langsung terjun ning nggon masyarakat. Dadi apa meneh ning nggon wong digawe ngono kae? Iya. Wiwit pembentukan panitia ngantek tempuke gawe Pak Bayan ki ya ujung tombak. Kuwi bayan RW rekoso wae. Wah, enak itu RT. RT ki rekoso terus. Lah kok rekoso terus? Lho aku ning omah RT lho, Gong. Hah. Bar magrib lagi nyantai karo bojo. Ya, wargane teko. Piye? Pak RT nyuwun tanda tangan nggih surat keterangan tanda tangan. Tanda tangan. Jam 10 mapan turu. Lah kok yo iki. Wargane teko meneh. Pak RT enten apa? Niko Mbah Darmo kali Mbah Mitra padu. Aku ndamekke wong padu. RT meneh. Jam 12 mapan turu didodoki meneh. Apa neh? Enek maling. Aku ngatasi maling. Weh, lah kok jam setengah telu jek didodoki. Lah kok sibuk men kowe iki. Enek wong demenan. Lah bareng iki aku lawani ngatasi. Lah ngopo? Sing demenan pakmu kok. Lah pakku lah ya demeni mbokmu kae iki. Ya ora luput kowe iki. Iya. Jan, kelurahan kok hebate kaya ngene. Lah iya. Cagake karo nyawamu larang cagak iki. Oh. Arepa templekane gedhe. Wah. Templekan mbahmu iki kayu jati ngono lho tak kesini. Iya. Wah, elok. Nah, ya pakune ndedonga Mas Bagong, Mas Petro. Iya, kanggo para perangkat desa sing wis kepareng purna tugas. Iya. Nggih. Ki wektu iki mung ngari seneng-seneng, suka-suka mari suka. Nggih. Nggih. Gojekan mari kena sembur-sembur ula. Iya. Nggih. Lah iki ngaturke pamundutan, Mas. Oh, sedika dawuh. Ya sampean mang milih sapa waranggana. Alah dipilih dudu nggone ngopo? Boleh lah. Jenengan iki nggo sinten teh oke men iki anggarane pira? Weh, aja ngono iki sinten. 0 4 6 7. Lho, 8 agekno sinten siji 2 juta plus 16. 0 4. Ora ngono, Mas Petro. Terus pundi? Iki aku wani nggawa sinden oke semen iki mergo iki bocah-bocah kabeh dadi gampang diapusi. Lho. Masak iki apa ya bocah? Wah bocah kabeh. Lek Mbak iki kanca ning Pangkur Jenggleng biyen. Wilujeng Mbak Yu. Alhamdulillah. Sami sehat. Pangkur Jenggleng TVRI Jogja. Kancaku Facebookan. Piye kabare? Facebook kok micet. Ki
bojone gareng tralala lho iki. Lah ya ra ketok jebule nang kono to. Amit Mbak Yu. Ayam. Mang milih sapa? Siji, Sinden. Pun mantep panjenengan Sinden. Ora, aku iki panjenengan iki ketemu karo panjenengan kekalih iki pisan iki ya nek iso tak punjung mau milih. Nggih. Sesuai kemaremane jenengan. Oh, sapa, Gong? Iki sing iki nomor 3 kok kene iki. Nikan, nikan ayo kan, kene. Nah, ya di sepauti Mbak Nikan. Iya. Krik krik krik. Kowe sing dalu. Kowe tanyo, aku arep nang waduk mulur. Ngopo? Pancing. Kowe kudu pancing kok ya. Cah kocluk gitu lho. Hobi yo, hobi yo ya hobi ki agek nyambut gawe kok. Saya rupamu nganti kaya pancing ngono. Oh, gen. Lho kek penting dedet. Baleni nang. Ice bali nang kuwi meneh. Wong mancing ora bakal maju kowe. Yo yo bener. Lah iya, wong nek kulino mancing ora bakal maju. Lah ngopo kok iso maju iki? Ah maju ora ketemplung kolam kowe. Ya rong karuan. Lah iso. Wong mancinge ning kalen kok cemplung kolam. Iya. Gawe pun menapa Mbak Cange? Halo Dik Nika. Agung. Nggih. Hah. Pripun? Sae Dik. Ora. Kono ke dore reunian ngono. Kangu mboten pinangge. Mboten pinangge wong jenengan sae mulai kidulan terus. Iya. Kaya ngalor. Oh. Lah mboten di WA kok, nek di WA aku ora ya ngalor to. WA-mu ki ilang. Terus WA-mu mlebono WA-ku sik. Lancang kowe iki. Lah WA-ku wis akeh WA-ne sapa-sapa iki malah. Santai wae wong bal-balane ana persahabatan kok kanca ora. Pambet wong kok nggo persahabatan iki. Lah menawa ngono. Lah gak selama kowe gong di bojoke terus kowe nek pengen piye? Lho lho lho. Piye? Lho santai to, Truk. Lah pun ganti bojo nek pengen piye? Lho lho lho. Lah kae lho, ngrendeng tempat hiburan. Oh, ngrendenge ngendi? Tuku. Saiki tutup ya. Heh, saiki tutup. Alah geser lore kok. Ngerti ya. Ngerti lho. DKR. DKR lambemu Sukarjo bersih. Bersih dari apa saja. Kaya aku lho urup neng Bekonangi lho. Heeh. Sakloe tambir masjid iki. Eh celuk. Takmir ora tambir, takmir wis tambir. Wis isine kancane ganti to. Wis ganti ya? Ganti Mbak. Takmir kok tambir iki isine kancane. Aduh. Toto. Aja tinggal ngomong sik sasake wae. Menek gagar otak lho, Mas. Asu. Ngomong kok sasake. Leng, boleh. Eh, cepak amburan, Leng. Apa? Nambet gawe kok ngarah pati. Aku ki masmu lho. Ya masmu ya mitra kerjamu lah terus ngomong takmir kok Mas ya mas wong tuwa iki kanggo patuladan. Nek ngandani aja nganggo kekerasan. Kuwi ora apik. Lah sok aku wis judeg ngono kowe. Judeg lho wong wampleng plek aku terus kliyeng-kliyeng kelungkuh. Oh, lha terus piye san? Terus luwe aku iki. Ya ngaturke lagu Mbak. Nggih, wonten pamuritan menapa menika? Si Deman mau ya ana. Si Deman ana. Nggih. Gubu Kasmara ana ora? Kae. Oh iya. Sesi Deman. Sesi Deman iki sik. Ya. Sesi Demenan monggo. Sesi Deman. Sesi Deman, Mas. Alah kacek sithik kare busek kok. Karo iki saka Bu Sri Rezeki nyuwun lagu gelo matur nuwun. Oh nggih. Lah napa to Bu Sri? Wong ditanggoke wayang apa-apa kok gelo iki. Berlagu niku monggo. Lagu. Gelo iki lagune ngono lho, Gong. Lagune to tak kira gelo. Iki uga Mas Andi ya isih lenggah. Ya, Mas Andi Setiawan iki ya. Perangkat ini perangkat desa Mertan ya ya bolonya awake dhewe Pak Lurah ya awake dhewe matur nuwun heeh iso sowan ana Mertan ya lumantar Pak Lurah karo masku sing ora bening sapa Buleng ora bening Mas Buleng Bulenge ora bening ana telo kan Buleng men ya pahit mula aku nyawang Buleng iso sok ya pahit ya sesi Deman dibawane sikek Kang. Sedika dawuh. Heeh. Oh, oh. Slendrone, Mas. Oh, lah kuping bosok ket mau wis slendro lho, Isan. Gen dikira dagelan ngerti laras. Oh,
Lah ngono kuwi malah minyak wadimu sing ora arti laras. Ora beneran. Ya. Iki penggendere iki jak omongan piye-piye kok ora omongan. Aja-aja sudah rungu kowe iki. Ya masa kok. Itu. Nabuh kok sudah rungu ya ora dadi. Wiwitane ora dagelan ora penyanyi anggere apal kok disi-disian. Lho. Awak iki kan wong loro. Gentenan aku sing buka sing terus kowe genti ngono. Iya ya. Lah aku Mas. Mar- oh, kowe anu nak, kowe wis menikmati nak. Aku karo Petro kan sing buka. Ya ha. Mesti aku ya sing nutup. Nggih. Mbok rasa ditutup nek arep dinggone. Piye? Ki ora ngamuk apa ngamuk. Nyanyi dinggo nembang. Wah. Penyanyi saiki pesinden saiki. Gen jaga keamanan untu barang saya menjadi pagri. Lah bojomu nek ben kae ya mbok tukake pagel ngono kita lah tak tukake wis 16an malah deplong cangkeme ngono. Yo ngono ki nggo. Nggo ngatasi lemrongos kok iki. Kawat iki ki saka dokter gigi regane kurang lebih 6 jutaan. Lah kok mbok tukake. Lah kok larange ra nggonak kowe sekilur 7000. Lah bendera kok. Beda lho. Saya nggon aku cedake silir kok. Mula iki kanca-kanca ki ora ngerti silir sesuk jak. Aku ki bekonang Mas. Heeh. Ngulon sithik kan silir retek mojo. Ngono lho. Heeh. Kuwi nggon dodolan apa to, Gong? Kuliner. Kuliner apa? Kono ki adol pakan manuk, Nduk. Oh, ngono. Sakurungane. Sakurungane ra mbene. Anderek sang peke. Eh jeneng suarane apik. Apik ora ditanggap kok. Penting dedet ya. Suarane apik niku lho, dhewe nyuarani marang tuane minggat kan. Nah, nggih ngoten iki. Gen. Priyo bagus. Kang olah budaya. Mas Bagong. Sampeyan niku minggah mereka wong kula kinten nek Mas Andreas mbayat lho. Heh, ngece iki. Andreas mbayat. Ngopo? Kaya Jumadi Banyu Biru san. Nek kuwi karo aku. Sowan menyang kutha gede. Sing mirsani ra umum makae sing rawuh. Iya. Iki bakune resepe siji apa? Mirsani wayang gen awet nganti sak bar iki gur neng kelurahan Mertan ki siji ben ogane sing kundur. Gen ra nek kundur. Piye, Gong? Gerbange tutup kunci. Lho kuwi jenenge pemaksaan, Mas. Mulih arep menek-menek oh. Aman. Pinter iki. Wah, nah, ide bagus iki, Mas. Heeh. Monggo Pak Lurah langsung tutup pawon, Pak. Bandara terus ka yung yo. Cendhek. Prene dia jenggarwane pun kakeng yayi sawetara kok wis suwe baik garwane kok ki kakeng iki lho kakang sapa sing ngene kakeng kupingku jek tengen lho sapa sing ngene kakeng kowe mu garwane pun selakang yayi kakang lho kakang kok lak yo entuke selakang wonten dawa Kang Mas piye diajeng apa kirik sing nang ngarepku wis wae pakan tak tabuk lho kowe. Lah ngopo kowe? Kowe ngarep aku kirik. Lah kok kowe nesu? Lho, kowe ngomong kirik sing ning ngarepmu lho, sing ning ngarepmu aku lho. Lho, lah kok kowe nesu? Lho, kemergo aku mbok dareki kirik. Wong kirik iki cilik, wong kowe wis tuwa asu kok. Nesu. Matane. Bapake. Ha iya. Nesu kowe, Dik. Ndang nak, diajeng. Dalem Kang Mas. Ayo. Nganti? Gawe anak. Sing gandrung piye to? Gerah. Oh, gandrung kok alus lho, mosok. Gandrung ku sing alus. Diajeng. Nggih, Kang Mas. Bebasan ing jagat iki ora ana papat, ing donya iku ora ana limo. Ya mung ing bumi iki sawiji tresnaku kanggo sliramu, Yayi. Menapa saestu, Kang Mas? Sinaksenan bumi lan langit. Alah, wong lanang nek arep entuk ya ngono kuwi. Ah, wong lanang iki bajiret kabeh. Lho, jenengan ki lanang to? Masuk aku ora wong aku dianati kok. Curhat, curhat. Ya wis ora usah karo nangis ngono kuwi. Ya wis saiki niken pasangane mbek aku kowe golek pasangan dhewe. Yo.
jane aku ya nomor loro kok kulon kae. Nek. Lah kok nek digandrung apa ya amit ya yu. Ayo bojone masih kok ya. Ayo. Selendang kuning kang saking wukir swara diajeng dalem kang mas lho rasane gagas padhasan kuwi diajeng lho aku anggap padhasan diajeng diajeng piye diajeng rene diajeng pripun kang arep wudu nyong wong edan padhasan mlaku ora lancar kok miline kok padha malah wudu to nyong iki jare padhasan jare padhas ditampa Pak Lurah mengko malah lho ora nek padhasan wudu kok padhasan kok grojok lho grojok kok saking ora ning buntele lho swara kurang premono ning wasis ngungrum ini kan genti ngungrum marang bendara dia sule pijer ngincangake ale. Lho iki lho, Piyai Putri bawa gregele dirungokke kepenak. Bojomu kae piye kan nek nyanyi piye bojomu? Wah, kok nek ben dadi penyanyi kok mulih aboh kabehe kena opo? Kae sing salah campur sarine kok. Lah piye to? Bukane lagu perahu layar. Lho kudune lho ya Anglia numpak perahu layar kan kudune ngono. Ora, dayoe pas lanang kabeh. Lah bojomu piye? Kleru. Piye? Monggo katuran numpak mboten bayar. Sopo wonge nek ditawani ra numpak? Oh. Mulih abuh ngono. Abuh ming sak nggon. Ha iya. Ning kan dise tau lomba juara siji to? Pas pitulasan? Bekonang nomor siji. Pas pitulasan? Panjat Pinang. Wong wedok kok panjat pinang to, Gong? Lho nek ra bojoku rene lho. Elok no. Elok. Hadiah apa? Ora pengen hadiah. Lho kok iso? Ya penting iso kosok. Bojomu kok ngilani to. Nyoba ye. Nyoba manjat to pinang. Enak. Dalange. Mas Dalang, pripun jenengan jek cilik lho. Wis ndel KTP monggo. Oh wis. Panjat pinang. Santai wae. Gedhe entuk gedhe, tuwa entuk tuwa. Heeh. Cilik itu cilik. Ora apa-apa, aku kuwi malah ra seneng sing gedhe-gedhe kok. Mandan. Ha sing cilik terus kok tak gedheke dhewe. Ayo, anu Mas Hartanto sing ngedang. Ayo. Terus rasasi teman. Pribon. Elok piye? Ki lho. Pak Mirsa nyumbang ngendang kowe kendangane apike kaya ngene. Niku ya kendang. Wong ki ya sarjana seni kok ya. Kayane iki tukang gawe garapan iki. Heeh. Ning aku ya gumun piye? Kok dengarane iki kok nonton apa grupmu prei to, Mas? Kok ngece banget to sampean iki? Kok ngece. Iki ya grup kok. Ha iya. Ketemu aku kok tanganmu kok. Napa? Tanggal 1 batal. Monggo dijepke iki. Wah, wis tak jepke apa-apa kok. Jenengan sak grup to, sak grup to karo Mas. Sak grup niki ndek-ndek ben nggih niki. Mangga, mangga, Pak. Sese, kon ngundur Pak Lurah. Oh, pindah nggon. Lho. Ya ki Pak Basuki to kuwi. Weh!
Walah, papa seneng nonton wayang ora tau nanggap jenengane. Urung ya urung. Go ditimbali kok, ditimbali. Main gang, main no. Aku ora njaluk lho iki ditimbali lho. Weh. Pak, Pak. Elok tenane. Sing nopo tebisari wayangan? Matur nuwun, weh. Sing wayangane ora tau undang. Iya, nggih, nggih, pun. Sing lenggah sinten mawon iki? Nambahi mboten, Pak? Pak Mendosari. Nambahi mboten? Sisan pupung rumuga. Ngemis kok. Pupung rumuga nyeluk meneh. Nggih, nuwun, weh. Lagi Pak Lurah-lurah kok. Mboten grembug tamjiki ya to, Pak. Tamni. Esu mboten nambahi, matur nuwun. Ya, Pak. Wah, kok lendremis banget iki. Siap, Pak. Siap ya, Pak ya. Ya. Siap, Pak. Ya, Mas. Ngarep-arep apa? Kerene Mas Andreas. Cari dhek dhuwit kok ndremis no. Mas Bagong. Loh, ngawur sing ndremis sapa? Lah kowe mau jalan-jalan. Oh, dicelok ngene kok dikira nolak rezeki ngawur wae kok. Sing nimbali sapa? Pak Basuki lho. Pak Basuki mau ngadeg terus kowe nyedak kok. Ya bacut iki kae. Pak. Alah bacut teko ado terus. Asa teko kono. Ayo, monggo mak niken. Luwi becik patenane. Sedulurku lanang, Mas Suhir Singolawu, keparang yeah. Meresani, wadada songko sedayun Jumantono, Mas Suhir Singolawu, Pak Cito, kiluwe hadoh meneh, mojo gedang, matur sembah nuwun. Iya, Mas Ferry, pokoknya sedulur-sedulur ngumpul yeah. Gong, bengi. Gue sedewe bengi ki, sapa nunggu neng kono, sapa tah kulon kono, sapa mah, boleh, aman loh ini. Iki komandane kok. Nek aku ya seneng ya ora. Lah kok ngopo seneng kok? Lah piye wayangan suwe wis dilunasi kok. Lah yo kowe iki wis budayamu kok urung mangkat wis mbok jaluk kok. Ora jaluk wong kono transfer-transfer dhewe kok. Ora to. Nek kowe ya gelem to? Lah saya dijepke iki kok. Dadi ya bengi iki wah mulih kari wasalam. Masuk ben aja dijaluk sik. Lah mulo iki kari golek tambahan. Tapi mau saya tok 100. Wis. 100 sih disyukuri sesuk iso dadi 50 juta. Lah carane piye carane, Mas? Ya tukoke petang angka. Ya nek nembus, nek ora. Kowe iki jek seneng kok ngono kuwi to? Ora. Ya wingi kae. Ora, aku wis blas perjudian togel blas tak ilangi. Lah saiki? Togel tak ilangi. Lah saiki? Ngeslot. Padha iki. Mayan 50 dadi 1 juta. Ora-ora terus. Heh. Nggih. Uripana punake iki kuwi tak tukane.
senadian sesideman mesti tak wujudnya. Kau pesindennya ya kompak tenang, senggane ya ditoto ganti rapi, barengan. Wah, loh, iki wong jenenge tim walking ini ki, heh? Tim walk, yang apa tim walk? Kau tim walk, tim walk kerja, tim walknya apa? Tim walk ini, kau ini mudeng pola? Lah ya ramu deng bahasa Inggris orang, ramu deng aku takon. Tim walk ini tadi kesatuan bekerja iki lo. Oh. Kaya kekompakan ngono wae. Wah, ngono. Ngono. Di antaranya pengrawit sinden iki wis manunggal ada chemistry. Iya, bener. Anal ku nek nyenggaki ra pas-pas gone iki lho. Sopo? Lagune apik-apik senggakane malah kelaran. Lah piye to? Kuwi lagu ciptane Mbah Haji Mantep Sudarsono kuwi. Aduh wong ayu, tela telo. Eh ayo. Eh ayo to. Oh, tela telo ngono. Telatilo Mbak. Nggih, dawuh makane. Ngaturke sing alus-alus Kang Bagong. Nggih, jenang sungsum, jenang gula. Jenang sungsum bare alus. Lah jenang gula ya alus. Lah nggih jenang gula, jenang sungsum kan alus-alus. Iya, iya. Sing tokon ngadeg sapa? Ya Mbak Anggi sing cilik kuwi. Heeh. Anggi. Anggi. Heeh. Di Sepati Mas, monggo. Alah, alah. Jenenge suwok selak konangan iki yo ngene iki lho. Ya Jogja. Kita tunggleng nung. Ya. Sugeng dalu. Sugeng dalu, Nak. Nggih. Pak Petro. Pak ah, ya ya ya. Pak
Ageng. Lah berarti kowe wis paham, wis paham tokoh wayang no? Ya paham, wis paham tokoh wayang. Wong yo wayang wong. Lah ngene lho. Aku mau kira cah cilik-cilik kan jebul yo rung paham tokoh wayang. Ya piye ta? Aku dandan dadi kan terus nggo cah cilik-cilik. Takok ngene iki. Lek kowe dadi apa lek? Aku lak ngomong aku dadi Petro. Heeh. Lah kok ngono ngene iki? Tak kira Upin Ipin lek. Penyanggu iki dikira Upin Ipin iki lho. Ya terus ibu-ibumu ya takok. Piye Mas Bagong? Kancamu kamu apa garing? Senes nih kok Petro. Petro kok lemu terus tak sauri. Bosan piye? Beri-beri. Ibamu penyakit kowe. Petro kopen kok padake. Pancen Mertan kene iki hebat. Heeh. Khususe kelurahan Mertan. Mertan. Tanggap Bagong wayang wong. Heeh. Petro wayang wong. Cangek wayang wong. Limbuke kae, limbuke kae. Komplit ta malahan. Komplit kok. Cangek kok ayu eram. Ya ora masalah wong ya. Daleme ngendi, Nak? Kula Semanu. Semanu ki daerah Gunung Kidul. Gunung Kidul. Tase sekolah? Mboten. Oh, mboten. Lho kok tas cilik ora sekolah ini ndi? Justru cilik iki sekolah. Oh, ngono. Tegese wis lulus nulunya. Pun lulus. Nggih. Pun gadah garwa? Dalem? Gadah garwa? Dereng. Dereng. Nang padhes ki, Pak. Ana kene dhewe golek ra entuk kok golek. Piye ta kowe iki? Oh. Ah iya. Jenang. Dawuhipun menapa? Mak Cange? Jenang gula. Jenang gula. Heeh. Pelok barang. Pelok barang. Wah, ngerti laras Pak Toyo. Iya. Wong tah bekonang tukang gawe gamelan. Ah iya. Wah, kono ki ling mergo ngerti laras iki ngene lho Mas Petro. Nggih. Kan bersalen to dekne. Nggih. Lah sangko le kepengin apa larasan kuwi? Nggih. Gamelan kuwi wis laras slendrono sak ran sak wilah komplit niku dijel. Okay. Nah, nek carane wong pondok nek pengen cepet ngapalke donga kan kertasnya diobong terus diombe. Dimimi nggih. Heeh. Yeah. Lah nek kuwi gamelan dijer terus diombe ku apa larasan. Sing kula gamelan kula jer, rancakan kula resiki. Heeh. Sing kula ombe rancakane mboten gamelane. Ben ketok elek elek. Sesuk tak jak neh Mas Bagong Mas Petro. Apa sendika jauh ning daerah Gunung Kidul kono yo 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 ngene nek ning Gunung Kidul iki standare iki dagelan loro iki sepakat iki 1500. Aja kok mek kok 1500 to. Pripun? Lho lho aku rokok kowe tak tampa kok kowe ngono. Kowe ya wis ya. Ngeten Mas Yusuf. Pripun? Jeneng wong nyambut gawe iki ora duit sing dienggo ukuran. Nggih. Sing penting awake dhewe iki padha mlakune sedulurane nyambung terus. Allah sok suci. Sok suci piye to? Allah dinyang sithik yo mbanyai. Lambene kuwi. Apa? Kok ngono ki tabir masjid paran. Nek aku lho insyaallah tanggal 10 Agustus ketemu iki nang Cawas. Nggih, mbok menawa. Ya anu, Gong, sampeyan aku ora bisa melu ngaku. Lah ngopo kok ora melu iki? Ora dikon kok. Oh. Eh, Mbak Anggi jenang gula. Jenang gula. Iya. Gegarane. Langsung. Langsung, langsung. Oh, langsung. Langsung. Ngono. Sing iki rong ramban sing anu langgam, ku sing kepindho jahe pongalus. Iya. Maka. Jahe pongalus monggo.
gayenge Raram nek anek kol nggawa pit balap resmi resmi pura kae mau. Heh, kowe iki dalan gedhe ya kendaraan wirawi iki ya biasa kok. Mbok kira kuburan kok piye? Bogor takon ngono kok apa-apa ora bener kan. Kowe iki uripe salah kok Isan kok. Salah ya dicorek. Penting didit, didit. Aku sarap lali lho kono malah. Ora iki arep tak nggo terus kok aku, Pak. Penting didit. Ketemu kanca wong kok ireng, penting didit aku. Lho, kowe disemoni Mas Yusuf lho. Piye gagelan ireng gitu. Oh, aku ya ireng, Mas. Irenge sehat. Neng nek iki jenengan ireng lamun tangan jaba tok. Lah iki ireng sak jero-jerone lho. Ireng sehat ora gampang lara. Lah kok iso? Kowe sinden putih-putih larane cemepak. Lara apa? Lara keputihan. Rong tau enek lara keirengan ngene Indonesia rong. Lho ning apa-apa tetep larang sing putih dong. Apa? Ibu-ibu arep masak kuwi golek beras sing kualitas apa iki beras sing putih. Putih. Ning larang sing ireng apa? Ketan ireng kuwi luwih larang regane. Lho, agekno kendaraan iki lho gagah putih. Apa? Mobilku Toyota Innova putih. Heeh. Ya. Mobile dalange Pajero putih. Alah lah, Pajero putih wong mertan ngene. Apa? Pilih numpake sing ireng-ireng. Apa? Irenge sepur, antri tiket. Putih ambulan tumpak ana dhewe. Ngalor ngidul ngilang lan go batang le. Eh, kowe wong lanang aku wong lanang. Naluri wong lanang kuwi golek bojo mesti wong wedok sing kulitane resik sing putih. Arep golek sing kulitane putih. Mesti ya golek sing nggone ireng e. Ha. Ning urung mesti lho, urung mesti. Apa kok jeneng? Eh, nggone ireng ki apa? Mripat. Mripat kan ya putih. Mesti ya enek irenge. Oh. Mripat putih kabeh. Seneng kowe nduwe bojo pece ngene. Ayo terus kowe ndak? Oh iya lho. Mumetke kok cah niki. Nggih, nama ireng ora? Penting dedet ayo. Penting dedet. Oh,
terus ngajak matu ya ngono aja ngono. Mangga. Kulonipun nggih Mas Bagong, Mas Petro. Nggih. Nah, di diangkat nek ora iso. Wo iso. Iya. Biasane nek cilik ki trincing-trincing. Ya. Ki maca layang nggih Mas Bagong. Nah, Mas Da saking Pak Yono ngrombo nyuwun gundal gandul. Gundal gandul. Oh iya, heeh. Mm. Ki arep jenengan aturke apa arep ngejak? Oke, nganu sinden setunggal. Oh ya, siapa? Yeah. Silakan milih. Mangnut penjaringan sing dawi. Wah ora milih. Niki Mbak Niki. Sing kundi. Sing Niki. Sing. Nomor kali? Nomor kali. Oke. Yeah. Mbak Yanti. Mbak Yanti. Kuda lagi. Kayor, kayor. Bunda gandul, maka dek. Ya, penting maju ya, maka Mbak Yanti. Maju. Penting didit ya. Bunda gandul tak? Bunda gandul. Maka disepati Mbak. Rasa seneng aku lagu niki. Gundal gandul. Kayak Pak Yono lenggah ning kono menyane. Aku blas ra seneng lagu gundal gandul iki to. Ngopo? Lah ngopo? Ora apa lo. Yo gak apa-apa. Mata ora. Nek ora iso deklamasi wae. Ayo. Pak Yono, apa lo ora? Iya. Pak punten Pak Yono menika undang-undang mbok pilih lagune gundal gandul mboten saged ngaturke gantos lagu nopo. Tapi undang-undang oh kata, nyanyi dewe nyanyi dewe oh iya mau-mau ki ya ngopo ngono arep nyanyi ora nyedak abang ijo neng prapatan ngono kae lho slendru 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 kuwi arane cliwikan. Oh iki lagu lawas janjane iki mau wis manu wis maringi 100 kok Pak Pak Yono ning tulisane kene kula caos Cihno tresno 300 ning nembe kula aturaken 100 mengke 200 mengke nek munggah. Oh iya. Pak Yono. Lagune gondal gandul nggih. Lagune gondal gandul. Ya apal aku menika kula tujuaken kanca-kanca peternak mania. Weh. Wonten ing pertan. Peternak napa? Anak napa? Wah, sapi mendo. Mendo sapi. Oh niku. Nggih. Ya, maka Bapak nggih pengusaha peternak. Biasa nggih. Sapi, Pak. Sapi enten, mendo enten. Oh lah, ora siram gur satu. Gampang nggih. Iki mau ki jare arep maringi 300, dicicil 100 ku lho. Tulisane pundi? Iki. Lho. Iki lho, sing iki lho. Nika nembe 100 badine 300 nyicil 100. Heeh. Sing 200 kagem Bagong wayang wong. Endi? Ora wurunga. Ha iya. Monggo Mas. Ya, monggo. Gundal gandul. Ya. Lasa lapas larase slendru. Slendru slendru. Mergo iki ya pengrawite saka Gunung Kidulan dari sakala mangsa lagune urung teko kono. Iki lagu Sragen. Iya. Ya gak apa-apa. Napa buka celuk? Yo. Asik. Nan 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 nan
Gosek di Gosek Nananane Yo Masuk di Gosek Dek ya Dek ya Masuk Abang itu neng prapatan Apa tadi Neng kuburan apa apa dek kuwi jeng kan dulu separuh mawon gih mengenek ditutupnya tidak malah dadi gantung. Iki penak, iki penak apa lagune penak sesuk tak apa golek ne notasi ne nggih nggih heeh nomor Pak Yana nggih sehat pantang alhamdulillah wis abang hijau sah santai wae. Iya iya santai wae. Matur nuwun Mas Dalang. Iya nggih Pak Yana. Matur nuwun po sing ngekeki. Matur nuwun. Lho aku sing benahi kok malah aku sing matur nuwun kok ya ora iya. Lagune hebat Gondal Gandul, Gondal Gandul. Sange Gondal Gandule ra kecekel-kecekel. Mrucuk dicekel. Nah, karang wis lunyu nek ya iki mangga dadan apa. Ki mau saka Bu Sri Temangguk apa Lereng Merbabu sing disuwun lagune gelo. Oh iya. Kuwi sing sindan kaya genro kuwi. Sing pundi? Sing andinge Mbak Niken kuwi. Oh nggih nggih nggih. Oh. Ayo. Marikah. Ayo. Ngatek, Des. Ayo, Des. Ayo, Marikah. Ngatek yuk engko nek. Seperti sa. Ayo, ndang ngatek yuk. Nyonyi nyonyo nyonyo. Ayo. Ludruk iki ludruk. Nggih, sarep tambak yoso ngono. Sugeng dalu. Wah, ya nak sugeng dalu. Ya bener nek Mas Yusuf ngomongi gento. Ndak pripun? Ngomong-ngomong ngajak padu lho. Kira mlaku kaya wong lanang jan persis. Napa nggih, Mas? Nggih, cuk mang cuk kon mlaku. Wah, berarti kaya bojo kula. Pripun? Kula nek ngomah dipenake bojo kula lho. Lah pripun? Kula ki paling gawe kono mbah-mbah isah-isah. Jenengan niku? Heeh. Ana bojoku sing meceli kayu lho nok mawon. Kocok. Bojone jenengan ki? Heh? Ngene jenengan ki? Bojone? Sopo? Bojomu. Lah kowe mau ora ngrungokke to? Lah pripun? Minggat ngono kok. Minggat to, Mas. Yo ngalah kok melas men. Takon ae. Masakake yo minggat bojone. Sakake wedi dimiki. Kok terus modus lho ora sampean. Wong kondang bayare oke. Ken bojo minggat. Ora masalah. Penting dedet. Yo. Penting dedet. Sakit jajan nggih. Nggih. Bakso kuwi lho maksude. Ya ramah itu nek diarani gentuk. Heeh. Ya lagi tumon iki wong wedok mlaku. Oh, he.
wong wedok apa to? Lho ning mlakune wong tomboy kan ngene iki. Keto nek coba nduk mlaku no. Biasa to? Lho paling ora dadi lurah ya patut. Ha. Pemaku. Lho DPR kan ya patut. Coba kowe. Balak copet nek iki. Heh, copet ngawuri. Lah mlaku ngene-ngene ora copet kowe nek. Lah nabrang jalan raya lho. Lah terus lu mau sorang ini ya beres. Oh berarti kau kalah karo pitik. Kau kalah karo pitik. Lu pitik ini nyabang rano leh web. Lah kok iso? Lu pitik kan meripati kiwa neng tengen jadi rano leh wes ketok. Yo kari pitik eh kok. Tapi pitik PC orang laku nih so nyabang ini. Ayo si pinangan ini salah lagu kan terus kelakon. Iya. Ya ublung tangan. Gila. Gunggu deh. Yo. Yo. Son bantune ya sangka sedulurku tua, sangka Petruk muda. Petruk muda. Son jisem lho. Sonku berarti. Kudu ngono Pak, mun Mbah Petruk. Ora kok Petruk. Sonmu ge siarane bengeng ngono. Petruk muda piye to iki? Petruk muda son jisem Mas. Heeh. Belum dis. Shootingnya apa Gong? Shootingnya iki Andromeda. Andromeda. Kacang golek sak donya ora nang tunggale. Apa? Sing pinggir kalau cagake wit pelem urip. Ya ditekke. Mertan kok dilawan. Ya. Pisan wae ya Mas. Ya. Nggih, ora marem. Wah, lah ya justru ngono kuwi men penasaran. Oh iya, penasaran aja, Dok. Kaya ngene. Kaya helikopter. Mas Petro, kamu? Mas Bagong. Nggih, Pak. Anu niki sing jeneng gojekan nek kokan ya ora apik nek sedilo ora marem. Nggih. Iki gojeke tak teruske mengko nek goro-goro diteruske. Nggih, Mak. Sendika dawuh. Petro karo Bagong karo Garing barang. Kula ngertosi mburi kelir. Oh nggih, ngestaken dawuh. Heeh.
kita terus lakon sikik ya pamundutan sing urung dipinangkani kok dipinangkani nek goro-goro sedika dawuh ya. Kula tak maamten mingking ya Mas. Oh monggo monggo ya ya nduk terus ki lakone heeh mak aku manut heeh ki dawuhe Pak Lurah ki kek kontang terus ki lakon wong warga kene ki remen meresani lakon oh ngono heeh wela ya luar biasa heeh kirim pate kasih gue pemuden dalang mak oke nduk khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kiseno Nugroho wa ilaruhi propo pun dan dalang Satno Swantara Al-Fatihah. Amin yo tak dirake mak yo mundur sang rekyono pate mundanging prawadya bala samyo saweka umyong swaraning bendheberi bubar kurnang kalawan pasur tambur yang suling pepanden talutak andero mewah kakondro mawarno warno pindo cela tijan pung asri kawuryan greg-greg suaraning kutho waneng arek magal anyogendero ana bekarku milar ung asri kawuryan mulacan cota cincing oh pangreng turangga kuda Osman kasamaran kabeh kena kapur mungcir nyakso temahan pangurut saking mananggi lana golong kegolongan bubar kang samyo ningali wong nalika semanten tabing perwadya pulo negari ngasino nami dawuh pandhika saking panditeng cemoro sewu nenggih sang begawan Suriganata rantak-rantak lambai sangya para prajurit samyo tumuju ing cipta arsa ngrondani negari Ngastina awit kawontenan negari Gajayana nedya urip ing cipta arsa madosi nayakaning praja negari Ngastina ingkang sajak mirang kampuh jinggo prasasat ngibarat kados dene maling ingkang damel risak kawontenan praja negari Ngastina ingkang majeng melampah wonten ing ngajeng piyambak nenggih mboten sanes kejawi namung sang Raden Sanga Sanga ya Raden Jaya Sanga
Atmajaning Sawarga Raden Arya Setyaki garba ruci nalika semanten parantak-rantak lambai sang Yogyakarta Pulau Sang Raden Jaya Sanga Nabu Bendhe Beri Munya Mangunggung. Kumurung munyo bende sesautan kang kinarya yo